Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bengi iki iki perjalanan waktu budal kerja, kondisinya kayak ini cah. Iki menuju ke area kerja ya, nang area kerja di PLTA Sutami Karangkates, Kabupaten Malang, Provinsi Jawa Timur. Ini dalane rada weteng ya cah, ya toh. Dalane weteng kayak ngene iki. Samdina ngene iki lah ngene iki weteng kayak ngene iki dalane. Ngene iki lak metu jam 10 jam 12 ngono golek mangan ya rada piye. Terkadang nang kene nek ula cahyanan. Ula lewat pone bar udan ngono kae mesti nek ula lewat. Kuwi nang kene iki. Lah iki aku lewati nang pos sapam pertama ya cah ya. Iki areanya diportali ya iki. Diportali iki mlebu iki cik rono lewati peteng-petengan meneh. Kiwa tengen iki tanduran jati deket gajah ngono cah. Wetenge kaya ngene iki lho. Dalam kerja iki. Iki alhamdulillah pas terang ya, cah. Pas terang dadine dalane gak pati lunyu, soalnya enek godhong-godhong akeh nang kene iki. Dalane niki weteng. Budal ya kudu lampune kenek ben kenek nggih ndelok dalane niki. Nah. Iki sekitar jam 7 ya cah ya. Iki jam 7 bengi. Jam 7 bengi pas waya mlebu bengi, iki aku lewat kene. Iki wis kabeh sampai teko area kerja ya cah ya. Lah iki kabeh nglewati pos ya, kayak wis ketok lampune kayak lampu pos sing nang PLTA ya, lampu pos kedua sing nang PLTA. Kuwi. Lah iki wis sampai pos. Iki bisane iki aku bisane nyopo sapam karo njaluk kartu parkir ya, kartu parkir kuwi. Lho. Kartu parkir Jimo. Ya iki karo Pak sapam gila. Dek ya waktu oplosan niku dek. Kayak mburine pos langsung area PLTA ya. Nah, habis nyopo jemuk kartu parkir terus bariki tak lanjut perjalanan maneh nang area parkiran ya. Iya, iki areane nang PLTA kayak ngene iki cah. Iki peteng lak jame bengi ya peteng ngene iki. Kadang sampai tak ngomong kok gak kerja to Mas. Lah kerjane kadang ngene iki wong turu aku kerja. Wong turu aku kerja. Lah iki. Iki dalane PLTA wis enek penerangan ya. Enek penerangan rodok. Mlaku set, mlaku rono. Gambaran iki digambar-gambar jangan tebing-tebing kuwi gambar-gambar. Nah, kuwi iki posisine nang ngisore bendungan ya cah ya, ngisore bendungan PLTA Sutami koyo ngene iki. Iki area PLTA. Lho, iki mari iki ape sak teko. Iki sebelah kanan iki ngono ya cah ya. Apa jenenge kantor pembangkit. Ya, iki parkiran. Ya, iki parkiran, beda tak parkir dhisik. Asine weteng ya parkirane yo nan. Bu lampune kadang ora yo nan. Nah, iki pedaku wis parkir, tak parkir kene, ya ta sesuai karo mari kene iki mlebu nang areane yo. Nah, dudu ben ngerti ya cah yo. Kerjane lah ndek kene Padang. Lho, iki tak tutup dhisik lawange. Nah, tutup iki munggah.
Iki munggah nang lantai loro ya cah ya. Iki posisi ini soalnya ruang kerjanya nang lantai loro. Iki munggah dhisik. Mari lah iki dapur. Biasanya aku mampir dapur